Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan serial Dalang Sapa Nyono, seri perangan Yuyu Rumpung Kurdo, dumawa perangan Kembang Jaya Ngratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Aji Soko. Asisten sutradara dipun tindakan Adimas Eko Pranoto. Pangeprang katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran dipun tindakan Adimas Suyono sakonco. Tata dekorasi dipun tindakan anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak. Lekting katindakan Adimas Ladu Aldiansah wondene Pangrengga Busana. Dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Ki Ageng Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Adimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakaken Adimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing kawedanan kemaguan. Wedana Yuyu Rumpung dipun paragane Roko Mas Judek Prakoso. Petinggi Kuniran katindakan Adimas Eko Pranoto. Petinggi Kaligung katindakan Adimas Taji Asmoro. Petinggi Meteseh katindakan Adimas Kipli Santoso. Para petinggi karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun wonten ing Desa Jembangan. Kuda sewengi ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Andi Prastyo. Senik katindakan Mas Puput Jarmiati.
wonten ing kedalon Singa Nyidra ing dalu menika kaparagane Raka Mas Aji Saka wondene para bebau karamehaken para seniman bagus Wahyu Manggala atekan salajengipun nggambaraken wonten ing kapaning won Maja Semi Penewu Sukmayana dipun paragane Raka Mas Anom Suharyanto Kencong Sari katindakaken Mas Menik Widyawati Kembang Jaya dipun paragani Adimas Bagong Sutrisno Dalang Sapa Nyono ing dalu menika katindakaken Adimas Abi Rojani Rayung Wulan dipun paragani Mas Diah Maharani Ambarwati katindakaken Nimas Tata Wulandari wondene Ambarsari kaparagani Nimas Atun Sagita Jim Kala Mambang dipun tindakaken Adimas Sabar Sugiyanto wondene Ki Cekong katindakaken Bapak Begek Ari Warsito Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor Cak Sariman Adimas Rokim sarta Bapak Mogol Mban katindakaken Siciu Arum Somplak Kabiyantu Sisowak Indah Kalola mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno mangga para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika Ito sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng ngamirsani ngantos titi purnaning pagelaran lun
ono. Banget ini Andoro Dono Yurupu. Konferensi jare jam 09.00. Iki jam piro? Iki utuk karo tabu 11. Mbok menawa Dono iki lali ta piye? Yo gak ngerti. Ngene iki lho. Pula-pula sapi ku ndek esuk urung tak combon. Yo piye? Iya sapi. Ya wedhus kuwi urung tak eno rambanan. Piye penak balekane? Benake piye? Ya bali wae. Konferensine gagal. Ora sidur apa Ya kok. umpama dukune kan anu Dono. Are sangko bareng. Bareng-bareng. Bali. Bali ya. Ging! Ging! Kowe iki nang apa iki? Bali. Lah kok bali yo? Gagal. Konferensine gagal jare. Sing ngono apa? Kondo meteseh. Operasine singgo. Ya pripun iki? Singgo balik. Balik. Nunggu. Singgo iki singgo operasi. Oh, kula kinten boten sias. Mana ngomong? Singgo. Nunggu. Tunggu. Nunggu, same. Nunggu aja. Ning omah iki mutak. Napa? Korsine anak. Ribut. Korsine jagane ya. Cepet namane. Korsi. Nah, aku nunggu nak bawa piye? Wes, jangan tenanan lho. Ora maju ora mundur. Ngene kalau maju sini, mana sini. Kemanyon. Lagi maju. Hop. Nah yo. Ini. Rete lho. Wes. Wes. Aku wis kan nyam. Oke. Senang lho yo. Ngono aku nak bawa lho. Ini, loro, telu. Pas ngoten lho. Sikile jenengan kok tak sakit. Malah menen-meneni wong nok. Bang. Ini. Nih, kowe kandhong mlayu apa iki? Kaget. Lah kok kaget yo? Tak. Aku iki gak nentak kowe yo iki. Kenapa? Kowe iki arep tak dangu kanggo gending. Ora sampe gede wong ae kok iso. Sing tak ngomong. Boten nyentak. Enggak. Ngomong. Uniran iki panen Brambang. Brambangnya anjlok regane. Lah ngono piye? Gon kuwi lagi panen timun ora patek apik. Lah metese. Lah, metese ini apa? Banjir! Udan mendino! Lah kowe. Kowe piye? Nih. Kowe iki ndower mbok apa lagi? Jare kan kumpul. Kula niki jagongan rek. Ning nang ngarepno ora ngumuk kaya demel iki ora iki. Lungguh ning palungane dhewe-dhewe. Kowe iki arep tak dangu nganggo gending. Napa gendeng lha niku mboten sing bocor kok gendeng iki lho. Ah, yo ayo. Gending. Lah nggih gendenge sakniki lho mun sae. Nganggo gending gigi. Gending. Boten panen. Kowe iki tak dangu nganggo gending. Lah Carane pripun? engko nek aku bareng gending, kowe kudu nyaur manuk. Oke. Apal? Apal. Paham? Paham. Ya oke. Gendenge napa niki? Sinom. Pari jodoh napa nyamat? Mari ngono gampang-gampangan ae. Ngoten nggih. Dipaske larase esuk kala mangsane niki nembe ti sepohno. Kanjong Watin. Nggih, kala mangsane niku kadang kejlungup, kejungkel. Kula niku mesane jenengan. Enggak Mas. Lah nggih. Sing mat lho nggih. Alon-alon sing mat dirungokke ben kepenak. Penting iku larase padha lho. Nggih.
Sampeyan niku sesepuh lho. Sampeyan niku kedahe dados tulodo. Ngendikane pripun? Nah aku mangganan, kowe ngamis. Saur, manuk lho napa lepat. Panjenengan sawat kugerup. Muka para kugerup. Pentang. Kowe teni wonge. Sing tak karepno iki ora naon-naon manuk terus kaya manuk brenggolo. Kugeruk. Kugeruk. Ya pripun? Sing tak karepno ngene lho iki. Nah aku mangganan. Kowe nyaut nyinji-nyinji. Ya, menawi ngendikan niku sing cetha, sing gamblang, sing pijak. Kersane para petinggi niki paham, ngertos. Nah aku mangganan. Saut siji-siji. Apa niki? Apa niki? Paham niki? Paham. Oke. Wah, Ganda, nyaut siji-siji. Padake komak. Sing ora komak gendore tok. Soan muka moro. Kurang cepat. Kurang cepat. Bar iki, bar. Bar. Sampeyan niku ngrepoti. Piye? Lho, jare bar, ajeng mantuk sampeyan undang meneh. Kowe iki kleru tama yo ngi. Lampu gone sinten kula niku budereng nampa. Yo salah paham. Paham wong lunga. Ngene salah, ngono salah, rono salah. Sing Rewel. bener piye? Kowe iki ora mundeng nak. Sing nak arepno nak. Ya pripun? Sing tak karepno nyaut nyinyi terus kamu anggere ngomong mok saut. Mok saut. Wong niku yo gangi. Ya pripun? Oh, cangkemmu koyo dikrok wae. Ya pripun? Resane pripun? Iki sing cetha lho ya. Nggih, Jelas lho. jelas. Kowe kudu paham lho. Paham nggih. Sing tak karepno. Pripun? Nah aku barganan. Geni ngomwe. Iki wau gendenge napa? Ninom. Sinom niku sangang padha. Nang mono. Panjenengan sekawan. Amat. Kula Ngono kula kalih niki. Oh. Kalih terus tunggal Niki. mriko. Oh sing rampunge para petinggi-petinggi. Ah ngoten. Lumerane pondok ya. Ah nggih. Kudu melok menguak ya. Nggih. Pun. Soan bunga moro. Alon-alon watone klakon, gremat-gremet watone sama. Nah, ngoten iki sing kula senengi ngoten. Kepiye takane
Suaraku mau apa marai? Paling Ora nyantuk. ngono ya bangetan kok. Tekone wis randhat, tekan pendopo malah turu. Lah niki piye apa mulih meneh? Balik, Be. Mau kondo nek sida kok. Lah piye carane? Ya carane dikageti bareng-bareng. Kaget piye? Dikageti kebuk wetenge apa? Ngobong-ngobong. Ngono. Pilih. Apa ditahlili wae? Ngono ya apik. La ilaha illallah. Ayo. Ayo kene mupeng. Ayo. Ayo kene. Ditahlili bareng-bareng sing banter, ya. Apa ti adani? Adani mawon. Bagi adani yo. Jiro lu. Allah. Mau ada ngomong iki. Kula niku gregetan ya sampean. Anak Nisa. Ada nisa, ada subuh. Iki wis nyumo. Sampean niku. Nak ngono pamit, Pak. Ah, balik. Sampean Sampai kaget aku. Jenengane iku pripun? Piye iki? Ngajak gending, Piye? genti genten. Yo. Lho bareng sampun gending genti genten. Gending entek. Lho jenengan kok turu? Ya sing ngene mangamu-ngamu iki. Piye napa? Mergo aku iki nek bengi marang Ariman. Lho, Ariman, moyan pumakmu. oh, enten tiyang anu lahiran. Oh, enggak. Lho, ngendikane Lah iya pumakmu. lah nggih Pupak Puser Iki ada. enggak pumakmu ngene manji. Pupak Puser napa? Pumakmu ngene pendek. Sampeyan niku aneh-aneh. Lho, Pedet dileleki. lho kandhane kok yo. Nek manggungan iki ngono iki. Lho, Nek ana pendek lain, undure nyomlok. Iki terus dinakno gendoro. apa? Gendoro. Ndoro niku napa? Gendoro yo ting dhuwur ya ting dhuwur. Oh, speaker. Speaker toa. Oke. Ora teng Maban. Eh. Adaane menawi enten pedet Pedet, Pupak eh. Puser Yo. niku ditanggapi Iku mau gendoro. wah, aneh yo. Nggih mboten main ban. Ayo. Wong siji desa mau waca. Nah, aku melekan nyilik-nyilikan main remi aku remi. Main remi. Sampeyan main remi. Yo. Ngeri. Sampeyan niku penewu lho. Iya. Sampeyan niku kedah saged kangge kumodun. Yo. Nek penewune tukang judi, tukang main, banjur pripun iki kawula-kawulane mengke? Aku iki yo ora main iki. Lah napa niki? Aku iki mau kepengin ngomong karo kamu. Cedak kali kawula. Dadi anane nurunan karo kamu lho. Iki ngompak. Nah, nggih. Ngompak. Iki gampang. Mrene manung ndeko. Upami wonten penduran niku sing caket kali Nah, iya. tiyang cilik niku saged ngraosaken panelangsane kawula-kawulane. Momono sing nandang ngono, aku iki mau ngomong. Nah, ngene iki lho ditiru. Kowe petinggi-petinggi. Iya. Demen karo kawulamu awor-awor, ngopi bareng jagung bareng. Ben ngerti. Ning kene pun sewu. Piye? Kene main kalah napa menang? Ya entuk pamunyimu. Hahaha, cocok. Entuk pamunyimu. Mesti Cocok. gacor. Aku dingora suhut. Hei, Suhut itu. Hah? banget. Awor apa kowe tukang ngopi? Aku rame wong telu dingora. Suhut karo mino ya. Dadah. Makane do jenit yo jenit. Mergo kompak. Boten Iki enggak apa-apa. apa-apa. Iki anak Ini buah. mungkin aku yang dono ae. Amal nggih. Yang penting nguninan. Nggih, pripun? Nek kamu piye iki? Ingkang kula wau kula aturaken kalih rembakan para petinggi-petinggi niki. Ya. Menawi desa kula niku jane mboten nemahi beda. Aman. Aman, Tentrem. tentrem. Enggak nerat. Nggih, nggih niki Nggih. enten kirangipun. Ana nanginge. Nggih. Nanginge. Saben-saben kuniran niku rak nganakaken dekah bumi. Ya. Niku rak sok kala mangsane ngoten niku rak nanggap hiburan. Tanggap nomah. Nggih, Toprak. Dangdut. Dangdut. Iya. Niki kathah nem-neman saking manca desa. Ya. Sok kala mangsane niku rak ndamel rese, ndamel geger. Engko ngoro-ngoro nombe. Nggih, adane nggih ngoten niku mergo kambon ombenan. Ya namanya iki uniran niku ngemahi ngakno pasanguran sedekah bumi. Tangkap-tangkap keramaian. Limas yo ngundure yo ngingune anyar. Nak mung limas niku mboten cekap, Bro. Oh enggak nyumo. Mboten cekap. Limas niku pinten cacahe? Lah nek ngono kuwi yo Kedah mbutahaken izin saking pemerintah. Iya. Izin niku nggih kedah ngangge arta. Iya. Lah niki kula boboti jenengan. ngono. Oke,
Ngono duit. Nggih. Ya. Wong ngamomo. Mergo aku iki ora kenang piye wae aku menduranmu. Nggih, no. Aku tak mburi lho. Matur suwun. Lah nggih kedhe ngaten lho. Penting ki ngalinggung. Nggih. Ya anu piye? Pangestu panjenengan. Ya ape. Desa Kaligung sakniki panen gedhe-gedhenan. Panen ngene-ngenenan. Nggih, Panen nganyang blok. boten. Panen nganyang kemanyan. Sanes Panen gabang. ugi boten. Panen mari. Alah boten. Lah terus panen apa? Panen godhong. Panen nek gondok. Jenengan dereng ngertos. Yo kaki. Kaligung niki nedeng-nedenge panen godhong mergi nandur kangkung. Panen gondok kanggo. Panci udan Ya. niku ingkang sae nggih nandur sayur-sayuran. Ya, to. bener. Enten kangkung, enten sawi. Ya. Ngoten niku. Sak gendul, Tangannya piro? sak gendul niku gangsal ewu. Wih. Oh niku nek sak juta pun pirang gendul. Nggih ta? Yo. Makmur, tentrem, Minyak lara. boten mangke halangan. Iki lho nggo nyono ta. Najan mendingi nyilek nek muteke mutek. Mendingi nyilek nek muteke mutek. Wis, jenengan niku nek ngomong sing sae. Piye? Utek kok mletik niku. Sing tak karepno iki akeh angale. Lah ngoten. Inspirasi. Angale. Nggih. Mendingi mengakeh. Gawi Mendingi mengakeh piye? lho rapet kok mekeke pripun? Kowe iki lho, mendingi mengakeh. Rapat, lah rapat. Nyambang bayi. Kowe iki lho petinggi petasan. Oh, nggih, kula. Nggih. Nek ngarep mengakeh piye? Nek ngarep mengakeh piye? Lah desa kula Nggih, yo. panen. Panene aneh. Panen aneh ta? Lah pripun? Panen wong gadah damel. Panen wong gadah damel. Panen wong gadah damel. Kan niku enak nyambut gawe. Alah, bae. Ngomong iki kemen ngono. Wah, gedhe bola kaya sedina 5, 6. Kaya ngene iku nek arep omah niku iki. Mbok tak terisi. Terima. Betek. Ya wong ora terima biasa nggo undangan kok. Undangan. Undangan. Nggih. Betul iki enggak menerima undangan ngono. Wah, ora terima undangan. Bener. Biasa ketok diparani. Sok kumpulane gonung. Ah, repot. Repot. Kaya ndak ngomong blas. Kaya blas ra kelumpuk. Ya ngono nak. Nggih ngeten niki lho. Sing tuan-tuantu konferensi wonten jenengan lan para-para petinggi. Tas, iler ke atas. Napa? Napa? Anu iki. Pripun? Ini. Lho, niku, Gus. Kira-kira aku iki nak salah sawijine pengayoman. Nggih. Ngetuani karo mentingi-mentingi kabeh. Lah aku iki paling dawuh, mergo kowe iki kepala desa, kudu tanggung jawab anak mutuhe. Nggih. Kanggo kawula-kawulamu kabeh. Nah, sarene sedaya para petinggi-petinggi niku sampun matur ngersa Ya. panjenengan. Nah, nggih wonten kawigatos saking panjenengan. Ya. Kedah menapa ingkang dipun suwun para petinggi-petinggi lan para kawula niku panjenengan udanani ngoten lho, Ndoro. Wis, orang-orang kuwi kowe ora usah kuwatir. Mengko nak utuhe aku ning bakal tanggung jawab. Matur suwun. Oh. Nah, niki mun rampung kon Ayo disini. namung. Ayo bali. bali. Oh ya. Lah napa? Ngendikane mun rampung. Pentingine kurang ngino. Lho, Sing ora komplain iki. Nggih. jebangan tadi. Udah wengi. Eh? Udah wengi. Pentingi uno sewengi. Nggih. Ning anak-anak. Pripun? Kamen aku iki ngarano komplain iki. Nggih. Uno sewengi iki ya teko komplain iki. Lho nyatane Nyatane. mboten ndopo ngoten kok. Nek ora nyunjuk nomo. Lah, pundi? Junjunge mawon. Kula ngertos. Kamu Nah, konferensinya membutuhkan napa niku Jaminan, jaminan. jaminan. Mbok menawi Rewang kalih Ndoro Seni. oh enggak. Kok ora iki? Mbok menawi kebelet. Dulu Lho, lah napa? malah ngene ya. Pripun? Wingi aku iki ngerti. Nggih. Bonyomu ngene. Iki omong-omongan nyilik-nyilik lho. Wah, mboten enten omongan kok cilik-cilik niku mboten enten. Omongane iki lembut. Wah, diayak, napa diayak kayak Wah, tepung. diayak.
Biji lho, biji. Ilu dulu. Wah, ilu ngomong. Bareng aku nyerak. No meneng kabeh. Nggih isin to enten jenengan kok. Aku iki kuwatir nih. Kuwatir apa? Kowe ra ngerti munyungku. Nggih. Munyungku nyenek. Nggih, Iki siap. ana wong bagus. Iki kudu jerat ae. Ah, lumrah no. Lumrah. Lah nggih. Enten wong bagus, ndoro sene kudu nyerot. Iya. Lah ngerti bentarokane kados ngeten. Nggih kok. Lah umpami kula gatel ndoro sene nggih sami mawon kula usah sing bagus. Ayo Nggih, Res. Res. Res Ki. Bengokmu tak ngurangi semramat hektar. Lho pripun niki? Lah kowe ora mbela aku malah kowe. Lho, kula kedamen Oh jenengan. iya nya. Lho pripun niki? Lah kowe ora mbelani aku, bengokmu tak tambahi. Ah nggih kula Ah, mboten. nggih. Nah iki ngene. Pripun? Aku iki kuwatir. Kuwatir Aku pripun? gengek ana apa-apa cak. Lah nek kanthi munyungku ditemeni karo pentingin untuk ngene. Aku ora nyilok kok. Sampeyan duwe dhuwit kok eman-eman. Eh. Sampeyan duwe dhuwit pengen ngersake wong wadon sing model piye? Iya ngi. Lakon. Aku ngerti. Iki munyuk cak. Munyuk cak. Wonten tetembungan. Ayo, kan garwa manuk nyari mumi. garwa segarane nyawa. Nyawa, lho. Cilik digonjak Nah. anak gede digebang bojone. Lah iya rumane tekan nyawa cak. Ah, nggih, lurus. Sarane Mari iki. kita, Ayo bareng-bareng melu aku ana nininge. ayo. Aku aturan. Tapi pun aturan iki. Sampeyan ngarep. Kula Muria. Buatan. Buatan. Buatan ah. Oke, lanjut. Buatan. Walah nasib. Lho, nasib kok kaya awakku. Blas ora ndek bener. Wong rupaku ya ora cocok kaya ngene ayu nek kaya ngene bojo. Rupane kok kuwi blarutan. Ning ya ora apa-apa. Ndek bojo ala ning andane iki bagus-bagus. Ning kabeh petinggi-petinggi andane bojoku kae siji sing tak lirik. Petinggi Jembangan. Kudus wong iki wonge bagus ora karuan sabu-sabu dene iki celana ana ning kene iki. Dhewekne sambang lirike nek mripat iki lho kaya-kaya dhewekne iki nandur seneng karo aku. Lho kok dibur padha. Mumpung bojoku ora ana. Kudus wengi tak tekake kene tak tembung mengko yen kelakan wah jelaka seneng tenan. Iki kudus wengi. Padha. Caket tegelen Ndara Putri. Sarune manggon ngendi coba? Nggih sarut to. Eh, Panjenengane ngono. iku garwanipun Duradana kok lampung sak petinggi kok. Upami caket-caket iku mboten prayogi. Di Nggih.
Senajan sliramu kuwi momong anda. Aku garwane Kang Mas Wedono Yuyu Rumpung. Oh nggih. Ning umpamane aku ngajeni sliramu ndak ya ora apa-apa to, Di. Oh, betul. Ajen ki najen ngono lho, Di. Oh, kados ngaten. Iya. Namung kemawon terus Sele. Kepiye? Estunipun kaget. Sampun manah jalaran terus Sele menika nimbali kula. Kok kados wonten wae gatos to? Ana wigati sing arep tak blakake kelawan sliramu. Di. Wonten wigatos. Iya. Ing badhe pun blakakaken dumateng Bener. ngenani bab menawa. Iki ngenani bab kapribadinku lan sliramu. Ya, dengan niku. Tenang. Iki mumpung ana kalodhangan wektu. Mumpung Kakang Wedono Yuyu Rumpung iki ora ana ning dalem. Nggih. Sliramu ketemu jen padha jen kawan aku. Aku tak bloko. Nah, Wis sadurunge aku bloko, pitakonku angsal ana ya dia. nggih. Dipun. Aku kepengin ngerti. Saka rumah saku iki sliramu ya wis dewasa. Darani Joko-Joko ya Joko-Joko gedhe. Ning aku kok durung nate ngerti sliramu cedhak karo wong wadon. Oh perkawis menika. Nek kreteke ati ngoten kepengin jan. Jane kepengin. Lah banjur Nanging kula niki rumangsani Pawesti. Atase mung kula sak lurah napa enten Pawesti kok caketi kersa. ah. Ya mesti ana to, Di. Iya, Sliramu iki dasar piyayine iki ya bagus. Lah. Gagah. Dasare ya sliramu iki petinggi. Sapa sing ora gelem karo sliramu? Ampun kesangeten anggenipun ngalem kono. Lah wong petinggi mboten terbengkoke mawon. Loh, sing dipikir ora bengkoke, sing bagus petinggine iki ra ya bagus isih enom. Nek perkara donya brono bengkok mengko dipikir keri. Oh ngaten nggih. Iki ana sakterane. Wong wadon sing saben dina ki ngamatke perhatiake kelawan sliramu. Wong wadon kuwi mau jane tresna kelawan sliramu. Wong wae durung ana wektu kang lodang kepengin blakake. Wonten Pawestri Bener. kang kepengin cedak marang kari kula. Iso, Di. Kok bingung kula to. Lah kok bingung ki ngopo? Kari gelem apa ora ngono? Rumah kula niku boten wonten. Ana. Nanging kok ndosene ngendika kados ngaten. Sinten? Kepengin ngerti? Nggih. Wong wadon sing kepengin cedhak karo sliramu ki mau ora ana liya mung aku dhewe, Di. Sing arep seneng karo sliramu dhewe kuwi aku. Sampeyan iki kok kesandung kaya memang saking pundi. Lah kok kesandung kaya memang piye? Aku iki waras, aku elek, Di. Ngaten lho, Dara. Panjenengan menika sampun kawengku dening priya, nggih to? Boten sanes Dara-dara Yuyu Rumpung. Napa malih panjenengan kok badhe tresna dumateng kula? Kekiranganipun menapa Dara-dara? Bab bondo donya. Wis semanten ndak tasih tumindak kados ngaten. Di, jeneng wong omah-omah kuwi mang ora mung cukup donya blono. Ning rasa iki lho, Di. Coba sawangen. Mbak Yu iki rupane iki ra ya isih hayu to. Nggih. Umpama dijejerke karo Kakang Wedono Yuyu Rumpung iki apa ya pas? Sing rupane kaya ngono kuwi, ha? Jane boten pas. Umpama sampean iki nyawang, apa jane lila apa piye yen aku iki sanding karo Kakang Wedono? Lair lan batos kula boten lila. Tenan. Nggih, jalaran boten timbang. Saiki aku kepengin tresnani kawan sliramu. Coba Wang Surono, kok tampa pola jonku tresno iki mau. Mergo apa, Di? Wis suwe banget aku ngepet rasa iki mau. Terus Putri, estunipun teng gadahi penggalian kados ngaten. Niku boten sekap Dara Putri. Tidak sampun panjenengan wonten paseban. Enggak jajang kae Dara-dara. Kula nggih pirak-pirik. Ning panjenengan niku boten tanggap ning sasmita. Jane Mbak Yuki krasa. Kali-kali sak keplasan nggonmu lirik lawan aku. Wong wae ning kono aku ki ngerasa tresno. Ning papan kene kowe ora gelem miwiti nembung lawan aku. Mula aku blakake sini ning ati. Nah, rek ning menika wonten program. Monggo dipun bicaraken sing-sing ati. Wiwit dina iki lan aku wis padha
rame kaya ngene. Apa senit? Garane wong agrami. Rumangsa kadutut rasane ngati senit. Bareng pakai tembung pendaknya ya. Kalau aku besok lakon urip bareng aku. Jagat kau sangat terwujud. Mergo ora kuat. Banjur karepmu. Pengen agak ibu lagi. Aja kakak salah diri kakak. Bunti boten enten iki lho. Boten enten. Sampeyan iku lho enek. Kowe pancen Probolinggo. Alah. Loro ayu niku nyetel radio. Radio. Radio undang-undang iki gelombang rumah sakit kok iki. Menawi kados ngaten nembe operasi. Heh? Operasi. Ana wong loro rumah sakit. Yo Iki aku cedak karo Pak. Rasane jebul kaya ngene. Piye iku piye? Enggak ngomong, enggak nyentuh. Wing. Aku kepengin bisa karo kowe. Iki. Goyang inul. Boten. Nggih. Garwane jenengan bakdo tubas es krim to? Lho, wonten es krim. Es krim rasa coklat. Dadi munyungu. Es krim Heh, dhuwur licip nyok. dilati. Lah terus ngomongke nggih, ngomongke. Bokoke karo obah-obah ngoten. Madem rono. Pokok kok kaya samiyar. Jenengan iki malah ngecek kula kok. Alah. Oke.
Cocok. Wah, mie monyomu. Nggih. Apik. Anene yo ngene iki. Dasar. Manggon ning ngenong ana ahene Nasi. terus ngelon. Ya Ana anene buah-buahane betah. komplit. Anene betah wong gak bayar. Ya, iki mau Kang Mas Sedana yo rumpeng to. Wong wedok sampe nunduk iki. Lho panjenengan kondur ya ora paring kabar. Sik, urusin yen. Nggih, Ndara. Nek ngene nyi. Nggih. Nek Kula. Kula. nyonya. Mendingi mundur sewengi. Lah kocok krasan ning gone senongmu jane mau mok sungane omong. Lho niki tamu. Yo. Nek tamu teko niki ora lumrah dimanggake. Iya, iya. Dibarga yo disuguhi. Yo. Lah bener to Kakak? Yo kok kula suguhi to Ya Kak. ngui apa nduk? Tak suguhi jeruk keprok. Kelanganane panjenengan tak suguhke. Kudus wengi Kang Mas. Dani jeruk mangianku. Mau nunggak mau mundur sewengi. Lah piye? Jeruk ketok. Jeruk keprok sing kulite tipis, lamun dioceki lining ane sing gede-gede, ah dimaemak nyus. Pripun? Kowe mau nyane ningani jeruk kemroke monjomu. Nggih. Kowe mau mangan ta urung? Walah sampun. Jeruk keprok nggih. Rasane piye? Sareng kula cek. Iya, Nyo. Kula petak. Jerek. Kula jembeng. Napa? Jereng. Rupane apa rupane? Rupane abang-abang jambon. Kamar pecah. Barang tak seruput. Banyune akeh. Nggih, tetep. Ayak, Dingin-dinginmu. Nggih. ayak suaramu teh. Lagi. Pergi. Aku mau ngengei ta ora? Nggih, tetep kula ngengei, Ndara. Mau ngengei amane. Kuletipun. Kulit. Nggih. Napa? Ngerti. Geh. Penting iki kok. Berkotor. Jarak. Wah, kowe nyungani jeruk kemrok ya. Nggih. Lah kowe mang teko rene nggawa apa? Gandeng desa kula nembe panen pelem. Pelem golek. Pelem gorek. Kula betos siji oleh kagem Ndara Putri. Dadi monyomu Kula paringi pelem golek. kok wenehi pelem gorek. Nggih. Pripun? Pelem gorek iku rumane piye rumane? Rupane menter. Walah. Rumane bener-bener. Terus bentuke. Bentuke gede tur dawa, Kakak. Kuwene nyuwala. Untuke bener ora? Lah pucukan bedole. Wis makan mok mangan. Lah sampun. Kowe enak ta ora? Enak mak. Nyus tenan rasane, Kakak. Lah karo pelem maguan. Hah? Kalau maguan iki wis cilik, wungkek rasane. Wah, kecut. Kula niku pun mboten doyan. Bangetene pelem akuan dirubung semut. Nggih. Anjene yo iki. Nggih. Pelemmu pelem kiyong, cilik. Lah nggih pelem cilik. Kowe aku mau ngengei ta ora? Saking sampean iki bojo Iya, iya. kula niki tresno karo sampean yo Nek. tetep tak bagei to, Kak. Mau ngengei. Nggih, Mau ngengei amane. pelonge. Alah. Napa? Berkemprok. Kurang anyar. Kurang anyar nih. Ajar. Kowe iki peninggi lho. Kowe iki andane mendono lho. Nggih. Lho kok ngerunyak kowe he? Wani nemeni monjomu. Lah wong lanang niki beratipun kucing. Kunying. Wong wedok niki beratipun greh. Greh. Lah kucing dituwi greh nggih dipangan lho. Lho delok gereyan ya. Gereyan nak mau racun kene bongo kowe. Katane mboten lho. Mergo apa? Kene iki monjomu aku pino racun. Cetno nak kowe iki wis wani nyilani danane umum. Ora nganti kuwi ya. Ora saking kowe. Ayo, Seret. Ayo. Napa? Urung. Derek. Kowe jangan tak sondok kaya mbak-mbak tebus. Apa? Ngajar kowe wong Lho wedok. kok panjenengan ki lho. Kok Iya. warak kalih kudus wengi niku lho putih niku napa? Lho ngono kok ora ngomongane wong nemeni kowe ngono kok.
Ini, Pripun? mergo kuwi miyanane karo katenan. Kula nganti kuwi wiwit dina iki kowe tak megat. Napa? Tak megat. Megat. Tak megat. Wong wedok bingung, wong wedok bingung. Lho biasane wong wedok lan nugas wong lanang iki nangis. Lho kok malah alhamdulillah. Loh, lah ngapa kula kok nangis? Stres. Sing tak tangisi napa nih? Lho, bojo rupane ora pokro wae kok tak tangisi. Umpama kowe nglakon tak pegat, paling-paling kowe dadi begengek. Apa? Dadi begengek. Hah? Sing kandha sapa? Kok kale-kale kok hanya begendean yo. Sing kandha sampean kuwi. Iya wae. Wes ngene, Apa? semet primatku nyawang kowe ndang lunga. Hah? Aku ora butuh kowe. Eh? Ora butuh kowe. Ora butuh Ora kula. butuh. Matur nuwun. Ya. Kula tak lunga golek sing luwih.